Medan Ekstrim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel, teman-teman. Jadi hari ini ceritanya kita mau mengantar tamu agung. Jenenge Mas Agung. Tapi gak ngerti bos. Kalau ki omah sini endi aku gak ngerti. Iki arep ngetro Mas Agung. Ning gone Mbah Mo arep nyorek delok wedhus. Lewat di Mbah Mo. Oh, besar tinggo piye gak arep bahar. Mbah Mo takut tabrak no jambu toh. Di belakang ada Ropi sama Ide juga. Ini orangnya orang alan-alan godrel. Itu so. Mangga jom berubah sih iki dulunya satu kampung Karan Patio terus terbelah dua. Betul? Ya. Terbelah dua, anak Notopuro karo kampung baru. Sedang kampung baru kita sudah sampai. Wow. Waalaikumsalam. Apa ya bos ya? Mangga Pak. Mbah Mo. Oh, my Mbah Mo iki lho. Bos. Hei. Salaman sih. Alhamdulillah. Masa Mbah Mo? Sapa ke Agus? Agus. Terus gini. Oh, alah. Gini ya. Oke, monggo. Apa Pak Dik? Oh, alah pelem dah. Oh, bos, melihat kambing. Yo wi to ngakne wi. Oh, iki ya. Bae. Oh, akeh men Mbah Mo. Apa nih? Dus e. Kudus primo akeh. Primo sing telu teke Pak Agung. Pak Agung. Sing iki kate Mas Agung ya? Ya sing telu kidul kuwi to. Ki. Niki. Nggih. Nah niki setelane kalih berok iki terus karo ning omah. Ya ta? Ya tetunggal iki. Apa tebak? Sing setoke gak dadi mbuh wi. Sing wi Apa mateng-mateng Mbah Mo? berkawin kabeh. Berkawin kabeh. Ben bojo. Lanang setunggal itu. Sing pundi? Sing kidul ki Mbak. Niki. Nggih. Iki sak tunggal, kula tumbas sedaya kalih. Ngomong. Lanange sore ya itu. Manis sore Mbah Mo. Iya kok. Ki sing lanang kidul dhewe. Awan mangan yo nek pas ning bahan wis do gak mangan. Sapa? Mbok kawin arep sapa? Yo karo kuwi karo teke sapa ya, Ki? Mbah Ni dhisik didol. Mbah nih. Oh sing kowe digorek ya. Oh, ngokek tangan. Lha bu lho. Lek rongsen barang. Nomor sampeyan iki pinten? Masak rongsen. Nomor sampeyan. Nyamuk apa lah, Bos? Pelem. Pelem. Oh, iki lho pelem kok kene lho, Pak Dik. Piramida. Lowok piye? Pokok kene. Iki lho. Ya betul. Kok kono. Nanti wedhus duk Niki Pak niki saiki. Iki godhong apa, Pak Dik? Yo, Apa lah sih? Kuwi godhong apa? Demi sing karo Ki meten lho. Ki karo. Kuwi bar bojo kabeh. Alah ben mendem pedhusku. Heeh. Oh, terus marai lemu ngene iki. Masa mare lemu. Atek mendem bos atek. Besar kae to. Sing niki. Kuwi tenan to tek dukun ya wae. Niki Dadi iki. Keseng ireng iki. Lho. 17. Ya to Pak Dik, Kek? Sing ndi? Lanang. Lanang. Yo, sing edok. Sing itu kuwi ya 17 sing lore kuwi. Lemu bos. Apa ki jenenge apik? Wis, lanangane. Nggih, ngerti. Anak-anak itu. Enggreng-enggreng. Enggreng. 1,7 ya nih.
Nggih. Ngeri. Malah sing kuwi awake meter kawit anu gak malah gak kuru blas. Sing lanang lho sing rada kuru. Kanggek cara pakanane. Ligri sing lanang kuwi mangane. Mangane delok apa gule apa, Mbah? Amat ayam. Oh, mie ayam per. Nggih, sing setunggal sing iki. Nah, iso nek ya. Lah nek iki, Mbah Mo. Iki ada itu, Mbah Mo. Iki yo meteng kabeh, Mbah Mo. Iya. Bisa meteng kabeh bos ini, Mbah Mo. Anu, wedok karo iki. Nggih. Mo. Bahagia. Ki lanjut nanti, Bos. Iki kok wis ngono. Monitoring. Oh, mari cari. Monitoring saham. Dan iki lho. Pati ki ning ndi? Di Surono nggon temon. Ngin Bas, ngelik Surana, ngene teman terus. Wes, iku. Gletak. Gletak jeno. Lah ini ndi, Geng? Ndi? Iya. Yo, iya. Lah watek. Watek saka ngono I. Yang delok yo apa kae? Ora mak dong. Iya. Ana Bas. Pengen teman saya. Ayo. Ngono ta, Kamu kene. Sono di sini. Tutupin lah mangi. Ayo ada temannya. Ayo. Iya, teman. Cantem indah sih. Omongane mesti. Ayo, Tek. Oh, Bas, lanjut. Hah? Walah ansi. Ki pitik warna-warni kae lho. Berarti kira-kira dolanan kok mlaku. Alhamdulillah. Yuk. Teman. Wah, lagi apa tuh, teman? Pak, sehat? Sehat, Pak. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Nggih sami nek ngoten. Aman. Pokok man. Organik. Ini komandan. Kok ono ene kok. Gede mak nek gonku wis ning waduk iso gede kabeh. Gula. Sampuran kira keras. Kene lho ya jene ya. Kene lho, pasti kono mbet. Ada mlaku, ada rene mbok. Ada rene, Man. Iki yo ngono nah ya. Nah, iya. Man, Bos. Lah aku iki gak dimarani. Jene Di? lho, kene lho. Di? Rumah kene lho. Oh, alah teman aku jana. Bedelikna ya kandangnya. Kandangnya jadi delikna. Iki aku sandi. Sandine apa? Pan ya pan. Iya. Wis sandi iki. Wambet teman. Ngiter aja trot apa ngene lho. Kaya gone gak tau. Kurang dhuwur bae man wis sing dhuwur ki. Endi? Lho anu kurang dhuwur ki, makno mlirene. Iki ya? Gak kae lho. Iki ya. Boten to. Mon kae loro to? Yo niki kalih niki. Oh. Buduk kono lagu. Wedi men teman. Carane bule lho iki. Benek ya. Apa, Man? Gak. Nanti Mas. Sing duwe niki karo Mas Didi. Nggih. Apa, Man? Kan terus Nah, ya aku besok kepetel ning kene iki lho ya anak subuh, guys. Lu belum kepetel ya, Man. Bangetan temon iki. Gak diurung, Man. Aku jana. Yo ora natap kuwi ya. Nyata iki. pas nih gandeng nih untuk mendirikan banyu. Iki yo ora mili yo terus. Gak milih ya. Lagi sing kae ngono dhewe, Man. Stok. Ini Bapak Inyong. Bapak Inyong. Iki sembako nuku. Heeh, meteng Mas Dewi. Sembako nuku pira? Ben tukune 1.200. Seorang atus ya Lah karek 1000 ya. derek 900. 1200 ya malah 1500 lah. Wong manake wi. Kuwi dikon diopeni ning kene ya ora apa-apa. Tau penane. Iki temu ndi? Iki ning omah, guys. Iya. Meleke Ini kira rekane iki. walah Pakanamu apa teman kok terus sih? 100. Lah meteng wis. Sing iki piro? Sing niki niku ge kandang. Jan. Berarti Mana? setengah niki. Ayo. Nggih, terus tengah. 3,5 loro. Nggih.
Dus. Anggapnya terus ngalur kan. Dus bos. Kambing. Iki pertama alif berarti. Ya, meteng lho ya. Meteng. Meteng mbah nih kok. Meteng kene delok ana. Meteng. Hah? Apa? Wah, dus bisa nama sih. Dus ke songo. Bah, yo lagi seger. Jaluk sih. Yo. Jaluk sih. Ya kalau level mateng Mas. Ngerti ya sendiri. Konti ing. Lah, malah gerot nak ra sik Pak. Jadi digerat Mbak. Lakone kowe. Yen. Wes ngono lho, terus sih. Cerewet tak bacok tenan engko. Jare kecut goblok. Mereka enak enak bersihin. Gong tau man pelem ya aku sak musim ki. Gong man pelem blas. Maksudnya semateng lho nek entah lampu mangan. Pripun Mbak Mama? Parake ning ndi? Lah kuwi lho. Lemateng. Para iya ning kene Mbah Mo. Wis Kalau mateng lah ya. wis iya kurun. Delok ndak apa kae? Lho, kayak wong mat pelem oke. Pelem wong pelem. Boleh mancing adus. Boleh bola blonjo. Sak setel ngono. Metu kur. Ana entoke telu. Teh cangkem iki wae. Dedane mulai ana basuki. Tang. Tang. Lho sak des paro tae. Dadi kok separo. Jadi kan separuh. Lah kejeran pi peloki. Cek omong ya. Aku tukang buah suwi to. Tak idon tenan. Saya dhewe ngirisnya tipis ngono to. Titel dari loro. Nah, Wis wis. telu. Aku sitok. Santek pelok tek ya we. Gak. Ayo wae. Lho, Don. Mana Oh. Kang buah opo kan? Buah per. Rada kecut apa? Heeh. Ora mateng sak dik. Pas Titik ngerti lemot sampean. Matang pohon. Iki mah mateng pohon. Dulu kan di. Mantap, Bos. Iya bener. Ulu sing linting ini ya. Seplet kabeh. ulu mutok. Wah, lo gampang tek ulu we, ulu segel we. Kenapa? Ben bradal. Lu bukeng gitu pakai. Lawan ku yo biyo. Ora apa bukeng delok. Mantap. Copo kalau. Adik. Iya, klem. Lho toh. Nyapo pak ceplok. Ya surono dikempun to. Mak belum. Wah. Oh, enak lagi. Yo, lanjut. Wah. Lagi beder malu ano. Badar melu ki piye? Beder tumut. Wong kene mah prakate jene ning ndi ngono. Yo, Aku dhewe gak paham sing iki. Lanjut, Pak. Apa toh? Bas tepane Lek Surono. Kandangnya ndi, Pak Dik? Oh, kae lho. Jadi ku dia. Sini, dari dia. Oh, teratur. Bedil apa pernah toh? Lepas, tidak utus pas. Keleman rumah Jepang keleman. Lagi singgulan. Singgulan rumah Jepang kulon. Lah lu dari. Oh lagi lah. Terus ya. Sahur. Gede. Apa toh i? Gak ketok nih jero peteng. Hah? Nek maling tutuk ping 4. Nek. Apa ki jenenge?
peringatan nek jam 12. Ora pisan. Pisan kene. Model tok. Dari jam 12 pisan lho. Nak ping pindho nek kobongan. Obongan. Lah nek kemalingan. Ping 3. Nek wong lone bojone wong ping 4, konangan. Abi lho. Tadi kok ping 4 teh. Nggih. Ada wayu-ayu. No bos. Cek delok. Wedhus e lek Surono. Protone lho. Ki engko awak dhewe bari kita langsung belanja kroto. Bari wis ra nuntut. Nutut. Sak nuntut. Lho, langsung belanja kroto mulai naik baru langsung budal rono. Ora wiri. Lah kon piye? Bari sak udah. Bondo nyaruban. Lha engko kroto kuwi samar kono ki tutup ora ono, soalnya ganti nomor e aku. Kene bengkok sik. Enggak, kene. Kela matang. Kela. Tak Besok ya. Iya, saya ngerti nyunyuk. Emang nek kemalingan diduduk ping pira? Ping 4 ya. Lah nek kelani bojone wong. Nek konangan ana ping 6. Ya malah ping 6 aja teman. Nek kebakaran. Bakaran pesita bintang tak. Jadi teman nek kobongan ping pisan. Bintang tak. Bapak ben gak krungu bentang kobong kabeh karepe omah. Cah lajingan. Ini mau. No bos. Kayak Pak Agung dadi marokno wedhus e. Aku mau cilik ya. Marokno wedhus ning gone teman, gone lek Surono karo mau. Kayak didelok bos. Ki apa man? Oh, bang. Ki anu, Bang. No. Masih menonton. Gitu. Ya bos. Hah? Piye? Dia kena telek kok. Arek nang gone Cak Kulon. Gone Pak Dik. Ayo. Nah. Hasil Pak Dik ya. Ayo tek. Nyantai sik. Hah? Nyantai sik. Arek udan kok. Arek udan lho mon. Ono kok nyantai mendung kok ngene. Sirene lek mau terang. Ngelundas e, mon. Tapi teman Pak Dik nek mijet iso langsung mari. Halo bos.